Yo, sing ati. Ayo nok bawang nok. Anya, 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 anya. Ho a o e yo. Ho e yo. Iya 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 iya. Konco, ayo konco. Podo rame-rame. Ayo nonton reok. Nonton reok bagus rupane. Mas Dadang pimpinane. Kejung langkah panggonane. Singo kuda paguyupane. Ayo konco. Podo rame-rame. Yo, yo. Ayo no, alon-alon. Wae. Jika kendangi uripe jika audio kendang dangdut. Ayo konco. Dude sampai bos. Oh iya. Ha Konco. Ayo konco. Rame-rame. Nonton reok. Nonton reok bagus rupane. Singo kupro jenenge. Jadi ono 5 mas.
iya. Ha e oh ha e yo ya oh oh Op, ya. Genduk, alon-alon genduk. Okonge. Yo, ya. Nyo. Au ae. Ha e, ha e. Ya. Ayo no. Garisi Cina ya. Drondonge sudah gawe le. Regenerasine Mas Dadang. Mbak Yuweni ya nak ya. Ayo no enak no bokonge no. Ha Yo. Ya. Ha Lalolale Enya antekno iki lho enya awas jos ha e yo ya ayo dilanjut Mas Pandey. He oh ya ayo sayo oke sayo
Kocap kacar itu sambal kecap semua. Oi. Ayo, ayo, ayo. Sok, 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 sok. Cik, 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 cik. Oh, ya, ya, ya. Oh, iya. Le. Sayo, sayo. Oh iya. Oh iya. Oh ai. Oh John. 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 Let. Chó. Solai anggur podo. Jayane keleng. Jaja egeleke itu korana kang para miarsa junglir angel lerang gone banding awak-awak hoya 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 buka sini cok. Ya. Oh, Ngedul. Ngalor. Oh. Jo. Singo kubro yai. Yeay. Au. Yo. Au. Ai. Ayo.
ya. Ah, ah. Ai, ai. Ya. Ngedul. Ngalor. Aduh, udah borok. Ah. Hai. Oh. Ye. Sayo. Ayo. Hae. Oh. Ayo. Hae. Oh. Hae. Ya. Kembali singo kubro. Cak Dodang ayo no. Cik. Ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane Lah iya dadi lawan politik Orde Baru dadi korban ambisi reformis palsu nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngerti kucing ngerti wasu Ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prang sojo aku mau ngayomi jagat raya
Gara-gara Mas Dadang gak nyawer lali aku. Munggah tok. Astagfirullahaladzim. Sangune Naura mbak ngawake. Mbae. Marine lagune apa iki? Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngerti kucing ngerti wasu LSM opo partai ormas opo mu RT sing penting tuminjani Aida Sugeng kelingan welingmu sing prasaja aku mau ngayomi jagat raya. Iki sangune Juna mbek Naura iki. Oleh balen. Wis kabeh tok. Saknungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal mrono mrene mergo belani rakyat sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo Pak Bokel saknungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal mrono mrene mergo belani rakyat sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo Pak Bokel Timo Pak Bokel ayo Mamatun Timo Mamatun Pak Bokel sini dong. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngerti kucing ngerti aku LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tuminjake kan walingmu sing prasaja. Ayo Pak Bokel aku mau ngayomi jagat raya. Ayo wingi lagu isin ora apa-apa. Pak Sobor ya. Pak Sobor ya. Pak Sobor. Saknungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal mrono mrene mergo belani rakyat sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo Mayang saknungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal mrono mrene mergo belani rakyat sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Aku kuwi segi lemek. Oh lagune njak semebiar.
Oke. Loh, sing digelemek pokoke. Digelemek tok ora dikekne. Piye to? Ayo Mak Yam. Masa bapake tok sing munggah men gak? Engko ae. Engko lek gak munggah kowe tok ndadi pokoke ben. Hah? Lah wedok tak unggahi piye to, Mbah? Lah lek lanang ngono aku ayo ngene. Pikiran sering ngamon sampai awan yati kaya wong libur kapiar wis sepapian rikolan ison arep ombo kening setan paran rikoning yang iso tanpa jalan. Satu tebang spesial buat Bapak Wagiot, terima kasih. Ada JK Audio. Riko emang ombo sampai kapan ison omong nanggung wiryan sun ateni nong sinajapiane Ayo. Ayo persiapan, bareng koprok persiapan. Hae, oh oh, hae. Hayo, hae, yo oh. Awas. Hae. Oh oh. Hae. Oh. Hayo. Hae. Yo. Hae. Sayo, caco. Abu Broto Surumurta Jemurta Yai. Iya, caco.
ya yo che ha e cho ha e cho ê ha ô ha e ha ô ha e ôi ya ha e cho ha e cho ha e yo ha e cho